Pokok uang niku kadang mumet karo imajinasi masa depannya sendiri, nek ra ngono terlalu susah karo masa lalune dhewe. Wah tak mangen-angen masuk, tapi pancen masuk. Masuk pol kuwi. Krana kan nek dhewe nek pomo ning pondok, nek akhlake ning pondok lho, santri itu diwarai qanaah. Diwarai ora usah mikir sesuk, ngono ya toh. Diwarai ora usah mikir sesuk, penting kowe iki ngaji, penting kowe ngibadah iki nek ngomong ning pondok lho ya iki. Terus nek ngomong ning urip, pancen kiai iki mesti marai santrine qanaah. Mulane rata-rata delok ning pondok-pondok ngene sarunge ngetril, panunen, gulune boloten, tenang. Turu lemekan ya ora kena paru-paru basah, mangan bareng iki lho ya ora kena hepatitis. Krana bocah ra tau mikir iki sesuk piye ngene-ngene, tapi bocah saiki deloken. Kadang mari kuliah tamat S1. Ora enek kabar, ora enek apa, umur 35 moro-moro kena stroke. Krana pancen kegeden imajinasi Gus. Leres kula cocok ae dawuh jenengan niku wis wonge jenengan kula Gus. Wonge jenengan. Loh. Loh. Kadang imajinasine wis gede, imajinasine wis pol-polan. Wis kaya wong iki kok aku nek tamat kuliah kudu ngene, kudu ngulang ning kene, kudu ngulang ning kene. Lho ternyata iki aku gaya Gus Abrang iki tak kei analogi sing enak. Contoh wong kadang gak iso tenang krana imajinasi masa depannya. Iki iso kena diarahne kadang sifat itu muncul karena kita itu melihat nikmat orang lain. Yo ora. Kadang ade duwe pikiran ngono iki krana napa? Nyawang nikmate wong liya. Padahal wong sing paling nyaman iku nek munggo kula ora usah nyawang nikmate wong liya. Krana nyaman, akhirnya malah iso syukur. La in syakartum la azidannakum. Akhirnya nek wong iso syukur nikmate malah tambah. Lah, rata-rata ning desa-desa iki wonge pancen mumet krana imajinasi masa depannya. Cocok iki. Aku ndelok tangga-tangga kadang ya ngono. Moro-moro enek wong curhat. Kan teng griya kula niku sering tiang curhat ngoten lho, Gus. Gus, ya Allah. Nika lho Pak, nika lho. Mulih kok luar negeri, jane ya teng mriku namung dadi kuli. Teng griya niku lho padahal anake nggih nuwakal ngeten-ngeten. Moro-moro tuku Avanza. Lah terus napa? Nggih mboten Gus, kaya ora wajar ngoten lho Gus. Jajal jalan terawang griyane, napa niku ngingu tuyul, napa-napa. Lho mboten. Wis padahal kula kelingan dawuhipun Kiai kula, Yai Munif niku dawuh. Nikmati saja bagianmu masing-masing. Krana setiap menungso kuwi duwe bagiane dhewe. Lah tangga kula ngoten niku kuwatah wong jenenge wong desa kan kathah to Gus. Kula niku lho heran Gus, terus ndik wingi lombok kula niku PTN. Padahal sing kudanan kan kabeh to Gus. Lomboke dhek mboten, paling duwe ompiang niku. Duwe keris niku. Jajal Gus njalan terawang niki resah sedaya. Gang pirang dina tanggaku kuwi mang duwe anak ra patek ganteng. Dilalah entuk wedokan ayu, mantune ayu. Akhirnya langsung cerita neh, pripun Gus? Paling niku duwe semar mesem, nek ra wedoke rada picek. Wis akhirnya terus kula niku penasaran Gus padahal nyambut gaene padha niku kok nyambut gaene niku padha tapi kok penak mriko Gus. Akhire wis sembarang kalir Avansane tanggane dilebokne sirah. Mantune tanggane dilebokne sirah neh. Akhire sesuke neh tanggane kuwi mang ngedukne motor ngreyen, lebokne sirah. Deke montore panggah elek. Pak nandur ya ora panen, nyambut gawe ya gagal. Tanggane niki wau padahal belas ora tau mikir dhek. Bahkan kula akhirnya penasaran, aku dolan ning omahe. Ternyata hidup orang itu memang realistis. Cara dalam segi religius, dhek ya sregep salat duha. Dhek ya sregep maca waqiah. Dhek niku tak takoni, amalan yang jenengan istiqomahkan apa? Saya itu kalau satu hari baca sholawat 1000 Gus sallallahu alaihi Muhammad ping 1000. Maca istighfar astagfirullahaladzim ping 1000. Wah, ya amalan.
dalam segi kehidupan nyambut gawe nih. Wah, ternyata wong-wong turu niki wau, wonge mangkat ning pasar jam 2 niki ning sayur, dodolan sayur. Mari kuwi ya dodolan online dan sebagainya. Wah, ternyata ya pancen wajar. Pomo wong kuwi mang sugih mara-mara tuku-tuku ya wajar. Tapi wong sing mumet nyawang nikmate wong liya kuwi mang terus imajinasine pengen ngene pengen ngungkuli niku wau. Akhire nikmate tanggane dilebokne. Avanza dilebokne, mantune tanggane dilebokne, motor dilebokne sirah. Ya wis. Alhamdulillah sakniki tangga kula sing gampang iri niku wau 40 tahun niki wis setruk iki. Krana nyapa sirah kebeken mobil, kebeken motor, iya toh? Enggak kuat, Pak. Mulakno ya Allah, mahasiswa yang paling nyaman, nom-noman sing paling nyaman niku napa? Yang bisa menikmati nikmatnya saat ini. Aide cakro, gumbul Gus Abrang, iso nyeruput kopi. Mulakno wong nek kadung iso nikmate dhewe, arep kancane ngrokok Surya, dhek iki ngrokok andalan ya ora meri. Kadang sing Surya watuk-watuk, sing iso nikmati dhewe andalan ya panggah malah gawe kotak-kotak dul ya ora. Tapi nek ra iso nikmate semisal dilalah ning kene nek penyanyi sekelas Mas Aida Rafiq. Beh, ya Allah, Aida Rafiq kok iso viral kaya ngono. Aku kok ora. Padahal aku ki ya lumayan, wong aku ning desa ya juara selawatan. Qiraat ya ora tau kalah. Adan iki lho nek sing adan aku sing jamaah akeh. Tapi Aida Rafiq kok followere akeh. Iki piye ya? Wah, kowe mumet karo imajinasimu kuwi. Ben bengi ra iso turu, insomniawi. Tenanan. Wis ngono. Nek kok terus-terus nek ora trimo insomnia, impoten. Lho, ngomong ya, mulakne ya Allah. Dalu niki kula wis ora pengin ngaji intine. Aku wis ora pengin ngaji, ora pengin nuturi sapa-sapa karena saya sangat ya Allah jauh sekali. Nek ilmu kula kalih Gus Abrang wis bainas sama wa sumursat Gus kadose kalih jenengan niku. Jenengan wis kaya langit, kula kaya sumursat. Ndahne cacah niki sumur apa ya? Longsor paling. Ngoten niku pun dados intine nek pengen kesimpulannya apa? Kalau kita itu ingin mempertahankan kebaikan, ora enek wong niku sing lahir langsung dadi wong elek, ora enek. Bayi langsung mendem, ora enek. Bayi langsung mateni wong, ora enek. Kabeh niku terlahir suci. Kabeh niku terlahir suci. Jadi setiap anak niku terlahir suci. Jadi kabeh niku terlahir suci. Ma min maulidin illa yuladu alal fitrah. Lah iki lho dalile iki lho temui lho. Ma min maulidin illa yuladu alal fitrah. Kabeh niku menungso suci, resik. Apik kabeh. Mulakno bayi niku nek tas lahir kok mati, wis potensi mlebu surga krana rong kenal slot, rong kenal anggur, rong kenal kontol, ya to mesti mlebu surga. Lah, piye saiki? Piye saiki awake dhewe niku gen iso kaya bayi neh iki piye? Ya iki ya gumpul-gumpul wong apik, ngenekne kegiatan-kegiatan sing apik, nyibukne karo perkara sing apik, terus gawe kegiatan-kegiatan sing positif. Tapi ya pancen nganu, kegiatan ini nek positif, kegiatan ini nek apik. Iki payune pancen angel ya. Buktine ya iki sak gore lho ngaji ngene ya rabek ya. Iki njajal karo DJ, wah tembok meletek kabeh iki. Anjen ya tenanan wis luar biasa. Tapi wis ngene iki nduduhne nek pancen acara niki ganjarane kathah. Al ajru biqadri ta'ab. Seberapa sulit usahamu untuk menggapai kebaikan itu, insya Allah pahalanya semakin banyak. Pun ngoten ya. Ngoten terus engko saut-saut manuk lah. Ngomong-ngomong apa ngoten. Kula pengen mireng nih Gus Abrang dawuh-dawuh malih lah. Pun kula kinten cekap saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.